Mbok aja ngimpul wulung ya. Pamundutan iki Mbak Prastiwi. Dawuh ngendikane pini sepuh utawi tiang sepuhipun Bapak Tugiyono kula wau paring dawuh kalian kula nyuwun pangkur rambangan sampun laturaken lumantar swantenipun presiden kula ingkang nembe kemawon sampun kaparingan sehat walafiat Ibu Prastiwi. Wah jan wis kae deg-degan pamite karo Petro iki jan arep mangkat kok ngliyeng. Wah ya nek arep mangkat nyambut gawe iki aja ngombe anggur. Mboten krana gerah, wah matur sembah nuwun. Nek sak menika sampun
tindak malih ngestreni dateng Petro. Anggenipun adicara tasakuran iki menika joglo somejan ing dalu menika dipun resmekaken kangge kabetanipun masyarakat kangge aktivitas para warga wonten pundi kemawon saking pundi kemawon boten dipun watesi menawi betahaken joglo menika inggih dipun persilahaken utawi dipun semanggaaken namung kedah wonten aturan-aturan kedah dipun leksanani banding kagem sinten kemawon nggih banding ngagem joglo menika. Marga laras kene ora ana prastiwi kaya maskote ora ana. Kaya gurtang rasane. Disawang kaya ana sing kurang. Mergo ya bibit kawit Bu Prastiwi iki pancen ya yasa melu yasa paguyuban anu karawitan warga laras mula nek nganti Bu Prastiwi gerah. Wah. Persasat kaya dene nek upama negara Ngamarta koncatan Bathari Sri. Diwaning wudo, anu diwaning buga. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi joglo menika saged lumampah kanthi sae lan kados menapa dipun kersakaken Bapak Tugiyana. Ning ora kok kaya adat sabene jan iki joglo iki ana dayane apa ya? Lho Petro menika kadang kula sok krasa. Kula niku sok krasa. Wit kula bedol kayon del niku kok nang mripat ki rasane kelete ora jamak-jamak. Wis dilek-lekke ya angil anggere muni mandeg sedilo rumah ler ler. Weh lah ya ya. Ya ora apa-apa karang ya karang kayu kadang kula sok ana dayane kayu tesek kaya sok dinggo tolak balak. Kayu apa jenenge iki timo kaya ya sok dienggo rangka keris ya apik ya iso ana artine ya piye Jawa menika pancen kebak menapa nggih kebak paniti priksa saengga saged ngawuningani bab ingkang ning ora kaya bengi iki arep guru-guru mau jan aku ki anggere muni nyuwara rampung nyuwara tak goleran situ kok matane mak glier semelangku nek nganti tiba ora yo nyemelangi to ayo mripat ki jan niki tak anu tak apa tak jawab iki jawabane bener apa salah manut Pak Guru kok nyatane yo mripate petuk saiki iso melek ah suwun matur suwun semanten ugi menawi Bapak Tugiyana pinaringana kesarasan pinaringana kawijengan lan nampi barokah ing Bang Mahanasa. Anggenipun sampun panganu yasa joglo kados mengaten menika. Wingking menika benjang nggih badhe dipun dadosaken kolam renang. Wah, jan. Kalih kotakanipun menika panci mboten dipun benten-bentenaken. Kakung putri campur dados tunggal. Supados piyai kakung iki nek le renang campur piyai putri, ling lagi banter banget. Soalnya kaya ana sing mubeng. Dadi lan cepet. Ning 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 nang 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 nembang. Kaya mesin boot. Tak nembang sing kepenak, jan. Kanca-kanca ketok sumringah, ketok bringas. Tabuhane wis srima kaya bedah-bedahno kendangan talingan. Luar biasa. Aming prai sewengi kok kurwasa kaya pulih otot bebayune. Luwak elok tenan. Wingi sore bali saka Depok Jakarta. Wah. Kanca-kanca kok tole semringah. Aku tekan omah ki rasane ndluyun. Mas Ayo tak pujek-pujekke. Ben tak sebut men wonge streaming. Lancar rezekine, sehat awake. Gendang iso ning ATM. Iso kirim ning aku. Ya wonge ayo kula ya wis nyambut gawe sak kanca ya wis malah. Sing jeneng lelakon ki wong mlaku telung jangkah kuwi ora ngerti nek bakal kesandung, ora ngerti nek bakal kejeglong. Apa meneh mlaku pirang-pirang jangkah.
ana kesandung ana kestimpete. Weh, pacoban tumaping Petruk. Weh. Aku ya langsung naik lillahi taala. Ora apa-apa. Pancen ngendikane para sepuh, nek kowe golek rejeki rejekimu tansah kentir, rejekimu tansah ilang, ana sing ilang ana sing kentir iki kurang gonmu sedekah. Oke, ora masalah. Kanca-kanca cukupi kabeh. Manya ngapain? Dianggap apa ini? Arep bali Ranggawa apa wae sopirku tak tantang ayo tuku mobil yo, tuku mobil aku. Sisan, isane delek-delek. Matur sembah nuwun. Kedep tas mak aku nyawang selendang biru. Kula nyuwun swantenipun Mbak Ika Suhesti. Yo iki. Anyelai. Janji. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Aduh jenenge. Ika iki anggere kemayu iki rasane kaya. Kaya arep nyelomot-nyelomot debuk aku. Among enaki. Among enaki. Kan lho kok ora tekan. Ya ta, ya ta, ya ta. Mau diteng celebung tok cang. Apa ngene ora tekan to? Kurang mapan kok. Aja merek. Eh iki dol beku asipan selendang pir. Baleni. Kok aduh. Wajibane ditinggal ora. Ya siji loro telu ya. Selendang biru. Anjen. Ngantuk ya, Pak? Hah? Ngantuk napa? Heeh. Lah urung iki mau iki urung. Urung ta? Urung iki. Urung. Wis krasa apa? Aku kok wis nyenang ngene. Nek nah, urung ora ya omong urung kowe. Kowe kok wis ya. Baleni. Wah, baleni opo? Baleni ora. Wis dicupuk wong. Tekan di mau. Ya wis diteruske mawon nggih. Mah. Lah wis dicupuk wong lho. Hah? Ora tok kowe. Anu mau piye to nek anu iki? Ndantak. Kan batin. Ora tekan kuwi yo. Ora batin sediamu. Ora tekan batin sediamu. Ya. Batin setiamu. Gah. Neh, aku lagi ngajari batin setiamu. Ngono. Aku dunggahke sithik. Rumah saku apa-apa kok sarwa salah lho. Kok rewel to.
batin setiamu. Nah, ayo kurang mendoya. Selendang biru. Ya, tetep no. Tetep no iki ya. Tetep puno janjimu. Serabak. Selendang biru. Ini ora kleru e saka niki Middlebrook. Middle wiraya sekitar 20-an selawinan itu. Menamu ae digawe rek. Mah. Gawe ora tau tak tunggoni e, Kang. Ora tau tak nggoni ming. Wis piye? Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Sesuk dinggo nek prai iso dinggo latihan. Ayo. Muga-muga iki dadi papan sing migunani ya, Reng. Amin, Tru. Muga-muga dadi papan sing migunani tumraping masyarakat lan dadi sarana panjenengane Bapak Tugiyono. Anggone yasa iki ya iso kasembadan opo dadi penjangkane. Amin. Amin. Salah pancen ngono. Karo apa terus ana lapangan voli bareng? Ya papan kanggo kebutuhan ing masyarakat. Ning ngarep iki gawe lapangan voli, mburi kolam renang, sok jare mburine arep ditambahi nek. Otbon. Otbon, ot metu bon utang. Metu golek utangan. Ora ngono. Otbon iki tegese dienggo dolanan cah cilik-cilik iki nganu ajar keterampilan lho ora kok otbon. Metu golek utangan jenggulmu melocot ora. Ati apa? Metu. Bon utang. Nah, kene. Mulane aku nek pamit karo bojoku nanti Pak Otbon. Oke, kok ora nggawa helm? Nggo ngapa aku ya? Bojoku ngertine aku ora liwat nggon tali dhuwur-dhuwur barang kaya nek Otbon kene, Tru. Ya muga-muga kasembadan. Apane? Iki lho. Pendopo niki men iso lancar rancak apa sing dadi karepane Bapak Tugiyono. Nah, dijewer sing sero kuping iki. Ayo nembang terus seneng-seneng suka-suka parisuka. Ya. Ngaturke tembang apa? Sing Pak nganu bapake Pak Tugiyono mau ngersake sing bangsa klasik-klasik wong piyai sepo. Oh iya. Ora apa-apa dipinangkani rasa kuwatir. Heeh. Yo, kowe sikik reng. Aku tak nyuwun ular kambang terus. Oh iya. Ular kambang, ular kambang. Sing nembang. Coba saiki nek ular kambang suarane anakku wedok Agnes. Oh iya. Wah, iki tak dongake wis apa jenenge iki maju finalis lomba gembira luka. Wah, iya. Ayo wis juara lho wis. Tatin wis juara. Wis po Tatin wis lomba Mira Luka, mlebu Gembira Luka. Oh. Prastiwi, Prastiwi ya juara tahun 75 mbiyen. Oh. Ngeraupi macan. Ngeraupi macan bekletak sirahe wong. Sehat ya. Aku seneng nek karo
sindanku Bu Pratiwi iki saiki cayane wis jan bareng bar loro mau tak sawang kok kaya umur 17 taun ya. Apa? Ayo tambah 6 tambah 6 ku nggo ge golek pesugihan. Ora. Ora ya. Nek arep ngingu tuyul mbok ora usah golek rono-rono. Lah arep karep ngingu sapa? Sing ngumpul kae. Oh. Ya ora apa-apa. Ya, mangga. Uler kambang diaturake Mbak Agnes iki biasane nembangi basa nembang gubuk asmara lali janjine terus kembang rawe terus apa jenenge iki podang kuning ning saiki dicoba cara klasik. Wah kuwi apik kuwi kok sinden-sinden sing biasane teng pentalit kuwi di kok teng pentalit to terus maksudnya nyanyi iki basa nyanyi keras-keras kuwi diaturi sing klasik-klasik. Oke oke ting ya. Aku nek ngantuk malah lucu lho, Tru. Sakale omong aku sak karepmu dhewe. Iya. Asli tengok miring-miring ngene iki wis. Ha ngopo to, Rek? Arek tanggo meneng ki maler tenane. Mbok iki ana sik ngirimi. Ngono. Ngirimi apa? Ngirimi WA. Senengane kok ora. Ya. Ana nena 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 wis bener mau wis bener nena ya cerwo muda iya go nek nang kamar mandi sewengi pindho ping telu mesake sing ngosek ya terus. Nyandang Jawa kok minggu nyandang nguyuh. Aming ning kamar mandi kok blangkonan. Ambok kalau ngandhuk kowe apik. Ya. Ana cerwo muda mudane sang Prabu sesuk nek takoni terus nek njaluk seragam arep nabuh bareng nguyuh ngono. Kapokmu kapan? Sopo, sopo ireng? Mbak Yuni Bagong yo. Wah, selatak dasmu. Neno neno ya neno neno ayo ditabrak wae mudane sang Prabu Rokan canta
iki Sasmita apa ya, Tru? Sasmita apa piye? Rumah aku pirang-pirang bengi iki. Kok eneng wong kok ngono terus ya? Wingi dene nang Cilacap ya iya. Banyu mlanget gaya Banyumasan. Ya ora apa-apa, ngene kok. Kuwi bakale lancar rezekine. Amin. Ayo. Tenang wae pokoke. Aja diganggu. Modar ora. Neng pendopo, neng tengah-tengah korsine resban gede banget karo nyetel ular kambang. Wah, Pak Tugiyono ngelaras terus. Iya, dasare salone leboke gentrong. Waduh, kemeluntrang kae. Nenanono nanenane ora butuh kae-kae, butuh kumong nyambut gawe. Ora butuh kae-kae. Nananananen. Mergane neng jero gendang. Iya. Bar kuwi manuke muni. Wah, ayo pendopo nek centeli manuk paling ora apa rek, cecak rawa. Murai batu. Batu kali. Batu kali bandem dasmu iki, Pak. Cecak rawa murai batu. Wah, tung tung leng tung tung leng. Nek arep komplit bisa muni cinta tak terpisahkan cender ana cak dikit. Kok krungu wong iso diajar lho. Kok iso cinta tak terpisahkan barang menen. Kendi kowe terus ayo gek urut. Engko gek paripurna. Ha iya. Tak nyuwun suarane sapa sing urung muni? Mbak Ayu Purwalestari bawa apa? Rujak jeruk. Weh, lah suwe ora metu kuwi. Di menyurake. Ya. Ora karno, ora mesakake ora. Karno iki penggemare ukae. Anggere muni mayang ning adoh ngono tekan gone mesti ilang. Iya. Dipethuk sapa? Sing mbau reksa. Ayo wong bejane dhewe-dhewe sing ngampir iki oke iki sedulure pirang-pirang. Pancen iya. Yo. Aku ngadah ning tengah-tengah. Bul metu pinggir.
Sudah siji gitu. Sapa? Ucok. Engko gek ngoyak wong edan mar didusi ya. Cah. Gragas. Duapune. Ing layah lambah lamba mantel ora wis tak elekke kok amun dilamba-lamba ngene netole wis teko ning nang ning juga ya terus ya nora suwe bapak netole wis teko thank you.
kor. Ditibake anu sik pocong. Oh iya. Sinten, Pak? Sinten? Kulo ayo kepiye? Mbak Neti. Iya. Pocong. Ngelmu sawan kal lho lekase lawan kas kok sawan kal tegese kas nyantuk tegese Setia Budya Setia Budya Pangakase Terang Poro Sipta Tere. Iya. Jenenge iki mau Rut Jak jeruk. Ya. Gendi kowe, Gong. Hah? Gendi kowe. Siap. Malah marai ora sepi ya. Ayo duga kene ye. Aja. Aja iki ora sembrono ora. Belok ter. Bum bo barang bum. Wah, lenin deng be. Apa ya terus? Ambu. Aku bingung ya terus.
Oh iya, ya golek isik sing kira-kira kowe seneng. Mas, mas, mas aja diblero.
Terus Leng, terus. Ayo gayeng e. Nek ora tak bingkem cangkeme bakong arep terus-terusan ya ora. Koyo arep obo wae, obo wae. Kancane le mikirke tenanan e. Ora kalau mar tak sambung sida apa ora. Dik, dik. Sida apa? Ora dik. Ayo mar. Aku mengko gelo. Mengko gelo gelo. Ngawur bakong iki ora. Ya wis ya to. Ya ayo. Apa nembang-nembang apa-apa? As. Ora ceniningan. Heeh. Kae lho. Ndara Semar dicutke kagekne Permadi. Kuat. Kualik lah ngomong ki melek melek la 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 la. Ilir Ndara Permati ditutke kakekne Semar. Oh iya. Kualik. Ngawur banget. Ndara Semar tutke kakekne Permati piye ora? Disebani ya, Tru? Iya. Sajane Ndara Permati arep tindak ana wigati sing perlu di derekake. Ya yo nek pancen dereke yo dereke manut karo tindake Ndara Permati. Yo. Sangok gending apa terus? Oh, sosok warna-warna ring. Sing sak biasa nih, bayi sak titai bayi. Ayo, janing, janing taloko, kati langit. Mambang pantepas wulan. Opa maneko